Wah, apel gendis 8 tahun ra petuk e. Mumet Oh no, foto bos kok kayaknya gelisah temen iki lho. Arapel gendis aku bingung ya carane ki piye ya. Gendesane Pak Kumis. Kok. Wani-wani macari kae bapakne galake minta ampun kok. Lah ya makane kuwi aku kudu nganggo cara kepiye. Heeh ya. Aku ndede. Kayak winganane Pak Kumis kae mbutuhno tukang servis. Sira dadi tukang servis kudune. Masuk, tapi aku ora iso apa-apa. Tak kancani. Tapi ono ngene iki pura. Wis beres ayo Yuk. gas ayo. Mangkat. Wis to, tenang. Kayak mati kayak. Wih, wane do. Jose ora kae. Hihi. Aneh bapakne galak era karuan. Alah, gampang. Wis pikir kari. Ah, iki mesin cuci sik ditandak iki wong iki. Oh, iki mesin cuci nih. Pak Kumis. Kula nuwun. Anu, ajeng data ini kita nganu jenengan? Oh iya, ya iki. Oh nggih. Niki apa, Pak? Iya, iki Mas. Iki. Ngono nek abang iki beres iki lho Mas. Iki. Oke, beres. Yes, Mas. Di garap tak tinggal nang mburi sik. Nggih, Pak. Oh, ya. Siap. Nggih kopi. Siap. Nggih. Iso tenan pura iki? Iso ora. Ini kepretis lho, minta ini. Aduh. Piye sih? Iso pura. Gendis dosi kok kono kok. Nikmat. Nek cocoke nggih aku nek karo kowe ora lumes kok. Maaf. Kakek aneh kae. Lah bedes kok tekan kono barang yang ngopo jane kae. Aduh, Dik, sorry, Dik. Mobilnya Mas macet, Dik. Po. Ora, Bos. Iya, Mas. Beres, Mas. Lah ya wis ready to, Pak. Ya, masuk. Suwun. Pak, lah kae bedes kok nang kene. Ngopo kae? Oh, kayak pulang ke Amerika. Ya kan mantuku Mas calone, Mas. Biar Bali wae yo. Kandiani kok. Wis ora oleh-olehan kok. Delok jatahku ndi wis ngancan-ngancan ora oleh. Iki wis wong rugi rono rene. Cair. Wah.